Wa qala ba'dul arifin ngendika sapa setengah wong makrifat kabeh. Di antara wong sing waspada makrifat ngendika, takrok maca sira hadil ayat iki la ayat ping 70 marotan 70 ambalan. Indah tuhun nalikane arep mlebu ala hakim ing atase hakim, burung presiden, Pak Gubernur. Diwaca ayat iki ping 70 sadurunge lunga. Au kode utawa kondi hakim, au zalim utawa wong kang ngani ngoyo kaya biyen jamane biyen Pak Karno Pak Harto biyen. Au ghairu liyane zalim fa idza kana nalikane ana akhir adat pungkasane hitungan, pungkasane nomor ping 70 ya. Minasitin sanga 70. Lho, kok gak podo ya. Sitin kok ndur kok 70. Nek kene kok sitin. Ngono sitin mak 70 kena. Oleh ya. Sing bener sing kira-kira iki. Minasitin. Fa idza kana akhiru adat minasitin. Ya mulai 70 berarti mulai swidak saya 70. Iya tepak ya, mulai swidak ya. Takulu ngucap sira kap watakit lan bundelono sira usbain driji siji. Minal yadil uyumna sangot tangan tengen. Wes mulai kap ha ya ain sot 5 swidak 5. Baru ha mim ain sin kof 70 ganep. Watak kita bundeli sira, bundeli kok bundeli tajang ini kau diarani apa tane? Driji digengenno lho. Ayo apa arane? Ngene dikenekno, arane apa? Bundeli. Mbuh ngono. Ayo gak iso paling-paling padha gak iso nih. Jempolan dikenek arane apa? Sama saja. Usbu'an driji sanian ambal kemero ya kabha minarji hak lho minan yadul hak ing hak watakit usbu'an sanian ya watakit usbu'an salisan kamu telu ain apa ya ain watakit usbu'an robian driji nomor 4 sot watakit al-khomis wes terakhir wataf alana gawe sapa sira dalika mengkono takkid no bilusra kelawan tangan kiwa. Nek tangan kiwa ne hamim ain sin qaf, nek tangan tengene kaf ya ain sot. Min hamim ain sin qaf ala kulli usbu'in ing atas saben-saben driji siji. Fantasi monggo dadi aliyadene tangan loro iku muntambakah iku gegem. Wes, maka jadi buka-buka aja, mari wes. Sakjane iki tanpa kanek maca dhisik gak apa-apa. Nek ape mlebu awak mlebu ngene ketua pengadilan, wis ngarepe omahe langsung kaf ha ya ain sot gegem ha mim ain sin kok aja dibuka iki ngene. Lundun, wis monggo bar mlebu buka. Begitulah gampangane. Hasilnya kaya apa? Waftahalan buka osiro ha ing fathul moko mlebu alahi ing atase ndiru cendono hakim apa ya ana hakim alih-alih hakim waftah buka osiro ha ing waftah ha ing muntabaqah ya tangan sing ketutup biasa nang ngarepe hakim. Oleh kapan mlebu mae baru dibuka. Wah, sak maune sangken katut kabeh taro ningali sira ajibaning keanehan. Min ajaibilan sapa keanehaning Gusti Allah. Lah iki ta sok digawe bijuki mek wong Jombang. Ya apal kepalane kok nek samun anting-anting bek ngono ya.
itu petuki kayaknya pakaian putih-putih kafa ya ain sod hamim ain sin kof. Mbak kok saya antang gelang anting-antinge nggih. Monggo kalau sambute nggih nomor yo diudek nomor 16. Hati-hati lho, iku dongane iki ya. Ano duit kena kene masjid kene kena ya. 150 yo. Untung geger gak karuan. Pengurus tak protes tak ilenane wis ilang apa gimana. Iku masjid tau kena. Masjid mantre kena akeh malekan. Niku pengurus masjid. Nah kene malah kok njugukno bank gara-gara ngene iki. Kuwati ono kena pirang-pirang. Wis ditakno nemen ndak ngerti gare mau beling-beling lanang ndak kayak alat game puji wong dan yang puji itu pujat kabeh. Ojo kondo-kondo rahasia aja. Ini maksudnya taruh ajaban min ajaibillah. Wadi ita hadis sifatuhu sifate huruf kafai sotno bilwaji ono yang wajah asali kang kedua kamataro kaya barang kang ningali sira bisa tadiah ing dalam lembaran atel kang nyandingi. Wis iki diolak-walik dhewe, diangen-angen dhewe, iku mulai dhuwur iku iki wis gak usah kate di maknani gak kena dimaknani iku ayat-ayat pilihan-pilihan ku sampean nek kapan kepengin iso sampean wolak-walik dhewe iku piye iku maksude. Iku ayat-ayat dalam Al-Qur'an sing ana hubungane karo kafaya Aisyah. Wis ditinggal yuk ki apa mbakas iku ndang hari nemen. Maka Ba'dul Arifin ngendika sepestenge wong makrifat kabeh. Manutai sapane qara'a maca man al-khamsa ayate ing 5 ayat iki. Ya terus yang kan njero aniku kabeh 5 ayat. Tametal 5 ayat. Sing kawitane cocok mek kafaya Aisyah iku. Tapi ayate sampeyan kudu apal 5 ayat iku. Wa wa khalu taiman jari sendunggo alat andi ana ing ndur bumi. Sama lungguh bumi. Maca 5 ayat sumayudabbirhu. Oh kari-kari mungkur sapa man yudabbirhu miwaroi dhari. Sumayudabbirhu kari-kari mungkur sapa man hu ing waro adori bi usbuyatihi asyahid hatta iki apa rujuke huring disampean sapane wong sing maca 5 ayat iki dheweke lungguh ana ing bumi banjur mungkuraken temungkur manhu ing apa cah gak ana rujuke iku huring urung ardu gak ana rujuke wifi gak pantes miwaro idhorihi saumburine gegeriman bi usbiyatihi kelawan drijine tangane man. Jadi lungguh mariku mungkur munyer mbek drijine ditulisno mulai gurine gegere sampai munyer hatta yaklifaha ama mau saya gandengaken man gandengaken ing yadi amamu ana ngarepe man. Jadi saiki tangan kiwane delenok ngurine gegere mar ditulung sredek sampai tiba ngarepe. Ini lemah tadi ana malah ana garis mundur red plek. Niku lho. Tapi sadurunge maca 5 ayat iku mari 5 ayat diwaca ayat 5 mau diwaca mari nyoret mulai gegere sampai toko ngarepe nganggo drijine lungguh ana ing penak wedi penake sumaya kulu banyak ngucap man ya khudama hadil ayat ya hadama ikil ayat 5
wal asma lan asmo bihakia kelan haking hadil ayat kene asma ya kene alaikum marang sira kabeh illa mahtafaitumu kejaba ngilangno sapa sira kabeh ngilangno ni ingsun anina sanga menungso wal khalqil makhluk ajmain sekabehane kene iso ganti cara Jawa iku akeh nek bahasa Jawa aku njaluk penggaweanmu ya kadame ayat 5 temenan aja nganti menungso kabeh padha ngawasi aku meneng ya wis meneng jadi omong-omong lah iku kabeh wong gak iso gak katok sampean masih mlaku rono malu gak katok wis dole pengurus malah gak konangan tengok-tengok ngono tapi nek goyang katok maneh jadi goyang-goyang mecungul maneh carane ilmune ngilang gitu cacak ngono nek ngono ana-ana yo mosok gak iso ngono bae sumat taskut banjur meneng sapa sira wala tatakalam aja ngomong sira aja ngomong meneng fa innaka sak temene sira tahfiku ngilang sapa sira ya samar gak katok moto madum tas lagi nena tapi sira sakitan iku meneng jane meneng ngrep pengen ngatok ya ngomong kon dikang lho kono kene iya no ayat apa pingin tengok iku carane ngilang gunane apa gak ono wa manut ae sabane aktare ku ngake-ngake roman mindikir sanga zikir wa qara ahadil ayat mindiki sanga zikir iki rujuke ning gone apa jaga ana rujuke ya kafaya asat hamu saiku mendikri wakor maca man hadil ayat 5 hine rujuk ngene kafaya esot ya wakana ana man sahibu halate duweni tingkah bagus sadika tingkang temen sahatamu ningali man minsun ila gaweane Allah ma ing barang tak jasa apes andu songo ma'al ausoso piro-piro wong kang anduweni sifat wis kapan selalu ngapalo ayat 5 ndur nih coba iku ngake-ngakene zikir apa ya kafaya aisat yo bape iku engko bakal oleh macem-macem ilmu sing aneh-aneh terus waklam ngerti ya sira anna wad ahadil asma sak temene nyelek iki la pira-pira asma ganti saniki wa utai asma iku ana 14 jumlahe asroja mongko siraja tewane lampu lho madangaken man minal hurufi so huruf-huruf an-nuraniyah kang bangsa nuraniyah fi fawatihi suwar ing dalam pira-pira pembukaing surat huruf-huruf sing nok kawitane surat kaya alif lam mim kaya kaf kaya apa nun apa kaya alif lam mim kaya ha mim pirang-pirang iku waya utawi huruf nur huruf gak penak ya berjono ya wawa te asma ya asma sing dibuka kawan kawitane huruf nuraniyah iku hadi ikilah asma Allah latifun malikun kafi alimun muyassirun rahmanun thayyibun salamun hayyun qayyumun nurun hadi wis titik
iki Asmaul Husna sing dibuka dengan yaiku huruf-huruf nuroniyah. Asma-asma iki nek digawe raja dikejimat, oh bukan main iku, mandine setengah mati.